Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono bar limbukan meni langsung mulih, Tru. Oh, ngono. Ah. Ning untuk awake dhewe dan Dwijo Laras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge goro-goro. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia. Nah, ya. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso, ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ah, ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah iya ah, nang Kediri. Heeh, nang Kediri. Ya. Yo, Nduk Ken. Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Eh, wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Apa? Masya Allah, panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara lho, Pak, enek pentol, Hah? Enek kotakan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap, Pak, sajane, Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjenengane Pak Gianto Pitik, ya ta. Iya, makanya. Heeh, terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki enteke akeh banget lho, Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan, aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampeyan sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho, Ken, ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Lah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Ah. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Leres. Heeh. Ora lukak bakale. Kebak. Oh iya, heeh, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya, Pak ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk Ken? Napa, Pak? Arep nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lah, Uler Kambang iso. Nggih, Ya ta? saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Ah, nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Loh, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi kae lho. Pak Ah. Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Ah, ah. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang Nggih. saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Lah ya. Heeh, ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Uler Kambang? Jineman Uler Kambang. Uler Kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya? Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh, deh. Ya, ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Yeah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nano nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lona lona. Gendangane barang ya bakoh ya rasa. Iki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwijo Laras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Eh, sapa jenenge? Harani. Golek mic ya, golek mic. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Heh? Mboten, Pak. Eh, mboten nggih. Mboten. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak, pak ngono jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kula tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak Bu Dwi lah kuwi beda iki. Duh, duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae maratuwaku. Ha, wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawit kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon, Pak Yon, belajar. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mic, Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Ngono. Piye, Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegese niku teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. Oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya, Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Ndungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Weh. Mboten. Oh, mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah, wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7, muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Amin. Anu Amin. dititipne Pak Don iki mawon, titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Ah, nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak Oh, Leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duga, Pak. Lek mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Eh, Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged wolak-walik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki wolak-walik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lah rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi, aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dwijo Laras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis kok ora bareng Heis ngopo? Heis ki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak-mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang lara ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Heeh. Pangkat tak jak omong ya, Mas. Lah nggih sae pik. Sae pik iki apa? Sae tur apik. Wah. Keparat. Ayo baca ke, ayo kan. Nah, iya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya kok. Ya ta ya. Aja guyang-guyu nyawang cumpe ya. Ken. Ken, nggek ben pacare cumpe iki lho sing gender lho pacare. Nggek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumangsaku ya Mbak Cungpe kabeh krune DLI dipacari kok. Oh iya, Pe, cumpe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikan bener ora? Golek mic, disauri. Ndarani. Ah. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kaya ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane cungpe jarene ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki Jan? Sik sik sik. Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Ning kowe ora keloro-loro atimu to. Mergo apa? Ardi ki mripate ora mblereng, milih Niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi. Oh, saurunge Niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. Ora. Lho, piye-piye dhisik saurunge Niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis digerayai kombure. Iya toh, Mas. Eh, madhep aku. Heeh ta. Oh, wi lho kapan wi lho. Ya ya, saiki wis ana sing ayu. Biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya lah. Iya, wah tutup nih wae. Ya. Ah, owe, owe, oh. Berjuang timene maju kone. Kae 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 raputo kae kae butuhku menyambut ora butuh apa-apa. Sabar narimo. Ah. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Nah. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Truk? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbuh saiki nyandi parane wis ganti Angelia. Wah, iya, heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gradakan, ayo. Anu ning kono sik. Sapa jeneng Angelia? Ayo, arep nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk, Git? Nah. Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok napa slendro? Pelok nggih. Heeh. Pamintaku ngono ya kena. Heeh. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning, nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Nah, ya, jan. Banggane dadi wong tuane ya, Truk, nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, lek bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Dewi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono. Ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba macapat menang, lomba nari yo menang. Burung sing ADK. Oh ngono. Lah iya. Kates iki ceblok ora adoh saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cayu? Langsung langgam mawon. Oh, Pak. Langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah ngger malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapak no ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh, sesuk bener to, ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Oh, siap. Ah, sekolah sing pinter ya, Cahyo. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter, gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajate wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pake kandung Niken. Wah, iya, heeh. Pancen bapake yo dalang. Wah, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wah, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri ki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten ki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kae yo saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Juwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warseno Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Dwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Nggih. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Atiku sansaya dodoro kasaranane sandikaku beda. Sampun, Pak. Ah, sik, kowe aja lungguh sik. Nggih. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau, pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki Nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Ken susulen adikmu legit medun. Pak, Nah. kula selain nyanyi kalih nari, kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok Sakit, Pak. dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye Iya, Pak. kuwi dicoklek-cokleki? Aja Iya to, sih. Nduk, eman-eman dadak. Sik to, Pak. Dhek arep eksperimen, Pak. Piye-piye Dadak tangane piye? Piye kuwi nggih? Sik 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 sik. Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki eman-eman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah Piye nyolong. kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane? Kok heeh iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa, Kayak iya, apa padha aku. ya, Pak. Delok ya, Pak. Heeh, piye. Piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Aduh. Piye nganti tekan ora lara to? Mboten, Mongko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Eh, paling mek sitok tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Eh, Ya. Piye mau keluar? Kuwi piye kuwi, Nggak? Wis ora, Ken. Bisa to, Pak? Biasa kowe tang. Ora alah alah. Halah halah halah. Ya, iki Reza, kelebihan. Pak. Kok iso ngene Ya mbiyen? kuwi bokonge sik urung jebabar, Pak. Lah kene wis kaya ngene. Ora iki mesti enek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo, Nduk? Git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Ah, Heeh. iki jek enek-enek, Pak. Jek enek. Piye Cek, piye Pak. piye. Piye piye? Endi, Apa endi? nih ya? Duduhno, Oh, iya, iki, duduhno. iki. Heeh. Tapi iki kok kudu di zoom e. Iya. Iya di zoom. Ngerti di zoom barang. Gamelane jan kowe arep solo spell kae. Heeh, iya. Ya. Piye kuwi, Nggak? Piye, Pak? Ngene lho, Pak. Heeh. Diplunterne ngene, Pak. Heeh. Lho, iso lho, Pak. Iya. Heeh. Wis entek mendhi. Eh kok iso ngono Enten piye? meneh, Pak. Piye neh? Piye Piye neh ijek? Ayo Tapi iki kudu linggih, Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek-enek iki jek. Yo Piye, sing piye? Piye butuh apa? Butuh apa? Teng dhuwur. Heeh, ya. Ben Lah iki to. nek panganane. Oh, dipangane sisih sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini, tapi iki kudu di ngene, Pak. Ora apa-apa. Katokan to we. Heeh, Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cik cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu. Lah nganggo apa ora kok? Nah, lah deloke. Nganggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Nganggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ah. Ini kita angkat dulu. Ah, ya. Wis aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wis hop sakmono ae. Ah. Cerik. Ngono, Pak. Lah iki kita nantol ki piye iki? Iki nyantol lah iki lam dapat kabeh. Wis. Wis. Wis kabeh, Pak. Enek-enek. Wis. Jadi jek enek tapi angel neh iki engko. Ngopo sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Muni piye wingke? Sik, kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Ya, piye iso muni piye? Eh, Cek iso muni apa ora ya, Pak? kadung dimik munine bes ngono. Sini ya. Eh, janono. Oh, gak usah nek Pak, gak usah. Oh, malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Dene monggo, Pak. Oh, alah ngen. Labene. Ah iya. Hanya Tepuk tangan dulu buat Legit. Ah iya. Oh, wis kadung dudu barang kalir ora kon tepuk Iya. tangan to, Pak. Iya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye ceritane dhisik piye? Iya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Oh, lah Iya, nggih, Pak. nggih. Aku ora iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Nduk. Nggih. Siap-siap ya iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ah, iki jaipongan. Anu, Red, ready. Kekno Angelia Sundak. Nggih, Wi, coba jenenge. Si, nah, kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing Loncat. Oh ya, Bajing Loncat. Nah, ya. Sing slendro apa sing pelok? Neng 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 slendro, Pak. Slendro, oke. Nah, bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Piwantine ditokne, ya toh. Ganti, Pak, sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo engko kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nying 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 nyok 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 nyong. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiyantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih, Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cewek? Cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat, selamat, selamat. Barepe cowok, iki cewek. Ah, wis komplit. Dua anak cukup, keluarga berencana. Ah, ya. KB, KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh, ya. Yo, kaya apa? Balungan kentel sing seru. Oh, ngono ah. Iki balungan jotos-jotos Yai Sekar Madu gamelane sing Kiai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh, ngono ya. Mekaca, yuk dados. Faksi. Ya. Mbak Retno, ejing. Bajing loncat, bajing loncat ke astana heleng. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat balik deui. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi juru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat Luar biasa. Gen leren sik nduk Niken karo nduk Legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, heeh. Ayo Nduk Ken, nyanyi apa Nduk? Ya, ijik lah sepote. Isih, ya, sepote musik. Niken gen medhun sik. Ya. Ya. Sesuk bablas nyanti Nduk Ken. Tangkapan nyanti sesuk. Benjing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Eh? Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Ade nek gelem tak jahe. Tarinen gelem ora? Buron, buron. Gelem di. Buron. Eh esuk mangkat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangkat. Ayo esuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Heeh, arep madeg dadi ratu. Ternyata. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda. Ya. Heeh, esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah adoh ora karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali ki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora, aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Hah? Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi DLI ngono ya. Heeh. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom yo. Ayo lagune apa Nduk Ken? Nah, napa Pak? Manut sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoke sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya, heeh. Oh, ya, musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacah. Ya, Puspitanala. Ya, heeh. Sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha, ute Tulungagung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Heeh. Iya. Ya, Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, monggo diaturke. Nah, yuk. Wanatnya ayu utama. Jalaras Indonesia. Niken Salindri Entertainment. Sumarenggeng suarane, Truk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura mergo awake dhewe nggo musik iki mergo nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Gianto saha Bu Yayuk ngersakne nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Winginane ana Sragen ya klasikan ora nganggo musik, ora nganggo apa-apa. Ah ngono. Ya. Ah. Ya. Truk, apa? Lho, Kak, Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Oh, jagongan karo Banowati ngomongne apa?